Mbak, ayo melo aku dolan malam mingguan. Mahmu udan ra Mbak? Iki mau ning mahku ki udan lho. Sampai tekan Blitar ternyata ki udan ngercih terus. Iki mau acarane pengen makan-makan ae ndek presiden satu Mbak. Tapi ndelalah teko enggeni ternyata ki tempatnya full book sak parkirane. Akhirnya aku langsung OTW presiden loro Mbak. Sakwise teko enggen ternyata tempatnya ki yo full Mbak, yo kendaraan akeh sing maem yo akeh full sampai tekan Buri. Tibae walaupun udan ki panggah tetep rame Mbak, soalnya kan iki wis masuk liburan kan, iki mau ki malam minggu, dadi niki rame pol keadaane. Sambil ngenteni ayangku golek parkiran, aku tak masuk dhisik Mbak. Ngene iki penampakane sangke ramene. Akeh banget wong sing makan-makan malam di sini Mbak. Terus aku oleh tempat ini mbau pojokan dhewe soalnya sangke rame. Terus iki mau ki yo enek acara koyo nggak ngerti lah koyo Natal-Natal ngono, dadi niki tambah rame pisan. Keadaannya kayak ngene iki ya Mbak, rame pas bengi. Iki mau kan jam makan malam, kayak pas malam minggu juga. Terus langsung ae pesen maem soalnya iki wis keadaan kelaparan. Nah, sing utama kuwi ojo lali Mbak, sambel plus kerupuk, jadi kerupuk sambel. Sing kedua iki minumannya datang ya Mbak, ada coklat anget, terus jahe anget, kambek jeruk anget, pokoknya sing serba anget-anget aja Mbak, soalnya kan udan jadi ini nggak wani minum es, engko wedine pilek. Sambil menunggu makanan datang, kita ngobrol-ngobrol karo ndelok keadaan. Terus mari ngono ki maeme teko Mbak. Enek sup iga, enek bebek kremes, terus gurame bakar, yo enek cumi asam manis. Jan lezat Mbak. Terus bar kuwi nasike datang karo ada beberapa pesanan sing belum, yaiku nila bakar, kambek, ayam bakar. Tapi aku nggak sempet ngerekod Mbak, soalnya wis kelaparan jadi ini akhirnya podo maem kabeh Mbak. Kurang lebih penampakannya kayak ngene ya Mbak, iki mau wong 6 panganane sakmene mbiyane kira-kira ki kok entek apa ora. Singkat cerita iki mau wis mari ya Mbak lah maem delok ento wis padha entek kabeh, nggak tersisa mek tersisa bebek kremes karo nasi saicrit. Sakwise iki aku langsung OTW pulang ya Mbak, aja lali dibayar. Delokon Mbak penampakane, aku mau teko jan rame sampai nggak enek lungguh loh, sampai